ngundang ora. Lah nyang ning gawane indang kok. Oh, gawe indang. Bakul lindang. Bakul lindang? Iya. Ya, pantes. Alhamdulillah ya Allah tamune Iya. banyu Apa milih boleh? berkah barokah. Amin. Dangdutnya sudah ya Bu ya Iya. tadi ya sama Mbak Parti. Iya, dangdut. Lah dongen ngasuk apa sing dangdut Bu? Oh iya, tenang bae ya. Wong Ah. enak kamu sesepuh Kang Pawang. Oke, monggo jajal Bapak ditarani Kaji mbok Rusi, ngarep. Bapak Kaji Nyumbang lagu Kasman, boleh. ya audisit kan Ah, di Madang Gesit ya. Iya. Ki dhewe apa sih penak-penake Iya, nggon penake. Batir Maem. Batir Madang apa ya? Banyumasan. Ya terserah Apa-apa. tapi ya. Jajal. Nyong dari manut kowe. Mandan nyatan disit seragenan ben Seragenan, ayu. iya, iya, apa? Ah. Jajal. Kangen ning ati. Kangen yang hati, iya, wis dadi. Seragenan disit. Seragenan ya. Heeh. Dangdutnya sudah, tarlingnya belum. Mas Agus kangen hati Mas Agus. Iya, ayo Mas Agus. Mau buka kita visit, oke siap ditunggu. Wis santai bae. Jangan kita pinggir. Jadi nanti di dalam. Segitu gue. Masih bersama dilakukan musik. Kangen hati. Iya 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 iya. Aja ngebut-ngebut iya. Karo ngentong. Sugeng siang Mas Armas. Monggo aku diaturi ngangkrek hati menapa ingkang sampun dipun siapaken dumateng keluarga Bapak Hermanto. Nggih. Ayo
barang remuki. Es. Iyo wae. Iyo wae. Aku ora bisa dan ibune bapake arep nambah lagu maning ngapore.